Aku kayak ono masukan, ora usah dadak pekiwuh karo aku, walaupun ning kene aku dadi dalang lho ya. Karena nggih setahun, setahun putus. Kok gentine? Wis setahun putus. Lah kenapa nih? Aku tahu. Tabrakan kecuali Bu Parsinem sak ret iki sing wis payu rabi dhisik tak aturi berdiri luwih dulu ya. Nyam. Ayo. Sing payu sing wis rabi sing merasa wis rabi tak aturi jumeneng sik teduk ayo. Arepa sinden sakret ki umure ana sing luwih dewasa timbang Mbak Sri Pesek, nanging gandeng Mbak Sri Pesek kuwi sing rabi luwih dhisik di antara teman-teman yang lain sinden yang lain. Berarti Mbak Pesek kuwi kelasnya wis senior di bawah Bu Parsinem. Berarti liyane iki juniore Pesek. Kok iso kaya ngono? Kok iso kaya ngono? Lah ya wong sinden sakret ki sing wis payu sulut ki kamu doang kok. Alhamdulillah sampun payu Mas. Kula pun mboten nawak-nawake malih. Oh iya. Nggih. Ya ngono kuwi aja nek wis payu ngene iki aja menikmati diri sendiri. Maksudnya ngene Mbak Sri Bu. Pripun? Dongakno teman-teman sinden lainnya agar cepat menyusul. Amin. Doakan teman-teman pengerawit uga Mas Dalang yo cepat menyusul. Kira-kira nek Mas Akbar jek 2030 munggah. Yo ndang seranjambul. Iya, jadi kan karir. Agar momen ngejak rabi tak karir. Karir terus gak apa-apa. Sampeyan nek kekancan aku wis suwe to, Sri? Wis suwe banget. Sik, nek pancen suwe kekancan karo aku kayak ono masukan. Ora usah dadak pekiwuh karo aku, walaupun ning kene aku dadi dalang lho ya. Ilangno rasa pekiwuh. Aku pengen karo Sri Wahyuni. Nek menurut sudut pandang dan pemikirannya Sri dhewe, kriteria wong wedok sing cocok karo Mas Akbar kuwi piye? Satu kuwi pertanyaanku. Kedua sing terakhir, aku kayak ono pitutur. Yo, lah tak kayak wong tuwek. Ya maksudnya iki nasihat-nasihat. Nek menurutmu piye Sri? Aku ki wong wedok sing cocok gawe aku piye terus pituturku. Nah aku nek yo saya jangkane umurku saya suwe saya adoh to Sri. Heeh. Ngene lho Le Akbar. Tak kandhani Le. Ngene lho. Dadi wong lanang Piye so? ada saya ganti-ganti wong wedok. Oh ngono ya. Saiki wis cukup siji wae. Ngono lho Le. Lah wong pacaran anggere setahun putus. Kok gentine? Wis setahun putus. Lah kenapa nih tuh Loh, pacaran itu kan masa penjajakan. Kaya ngopo to sudut pandange? Kaya ngopo to pemikirannya? Oh, berarti kudu dijajal. Dijajal sudut pandang dan pemikirannya sih. Mergo wong urip utawa wong rabi ki ora mung sedina to. Heeh, sepisan kanggo selawase. Ngono. Aja kok setahun aku pedhot. Wong pacaran 2 minggu aku tahu. Telung dino ya tahu, 7 dino doang. Iya, tak dongakne muga-muga kabeh kanca-kanca sing durung rabi ya. Yang nemu jodone. Umur nek wis 30 munggah ki ya rada angel. Oh ngono ya. Angel, Mas. Mergo wis zona nyaman. Wis zona nyaman sare. Iki gak apa-apa, Mas Heru jek enek sing luwih tuwek. Imbang ana katresnanku Sri. Ya, ya. Saben dina
suamimu nggak ikut Mbak Sri? Mboten Mas Akbar. Ngaten iki berarti sampean ora ditunggoni anu Pak Su utawa Pak Suami ngaten iki. Pak Su. Ngaten iki anu ya berarti pun dibebaske pun diberi kepercayaan ya. Nggih, laras. Oh ya ngono, dijaga kepercayaan Nggih, itu. kula niku pun kulina ucul nyambak Mas. Oh ya. Nggih, dari pacaran sampai menikah tuh sudah terbiasa kesana kesini sendiri. Nanti juga Mbak Sidan harus begitu ya. Iya benar. Ruka ora ngomong dia. Harus belajar mandiri. Jadi aja jaga anak bojone ya. Iya. Jadi aja kombedina diterke ngono kuwi. Kudune ki mangkat dhewe. Ya Sip toh? Sri, kudune yo ngono. Kudune yo ngono. Lah iya apa toh? Iya. Mandiri kok ya? Mandiri. Betul Sri. Apa-apa kok aja wong lanang. Lho ya terus pertambahan ya. Yo. Iya. Untuk seluruhnya memonitor kembangkan channel YouTube Asta Brata Media wilujeng bersani wilujeng kita ngetaken iya minangka dados kanca negara ayo intang ana katosan kita Entek ke Sri. Iya.